Tak mungkin agak dibalik kebalik aku. Nek singap Mas aku mau ngasih sesuatu piye Mas. Lah yo mbak dong, Mbak dalam sayang kok. Apa enak kok bahasa kok sing diko. Iki lho. Dengan sing nyono pasar kaya ngono. Wajik iki to, drunyu mbok ngaram wajik iki rene yo. Tapi lah posisi madhewe wong iki rono, ya tetep rono omah saya wajik. Hah? Nganggur Mas. Mesti ono tak ono kabeh, tak offno kabeh yo. Engko sing di anu cek pacot. Sok iki biasa iso. Wis lip ra diterima. Lagi lho, lho. Oke. Wis ngilir Mas, gur meh. Mas aktif ya. Assalamualaikum. Aku judul. Piye? Mas. Bandune ta wis. Kopi rawi bandune kuwi. Bah. Jawab sik, lah ya jawab sik piye mang takoke aku lali aku. Maca iki mang lho ono sing takok aku pengen wae opo. Gelem terus. Aku lurung. Aliran saya tak biar mas. Apa tamu nang kene lali aku. Lali opo? Tentang Blondo lali aku. Terus iki manggo to. Udah diam. Aku lali terus kok. Wonge iki mang yo. Aku ya ben. Kan perhatian awan mau yo. Mulai. Wanita ilah kok ono. Siarno. Maksudnya aku toh? Ya. Aku tak ben-ben. Aduh, mau dia. Malaysia hadir Mas, siap Mas. Aduh, ben aku duit mau kok aku ngono. Lah cah, dek itu ngono. Salam. Leporen. Mama hidup. Aku loh. Aku dikirimi iki lho, foto karo wong. Wong pati. Piye? Malah dadi CEO Laguna malah. Lah ya malah dadi CEO Laguna ngono kok kuwi. Iki. Iku apa? Film-film CEO lek kuwi. Nebe ngene. Ngene nebe. Ya followers. Terus tak balesin nangis ini. Oh iso, kok pinter-pinter ya ning itu kok. Tok ora dadi kok. Iya. Anake iki koyo kene banget ngono desa yo, lho. Lah iya. Iso natural banget ngono sak tantangane. Kok iso ya? CEO Laguna lek kuwi. Ora aku malah ora jeneng CEO. Ngopi sih Pak Ketua ya iki ngopi ya. Pece yuk. Mergawe mah ben PC kuwi. Sing gelem PC. Capcut, mosok kecapcut iso. Ora iso kecapcut, bar tak jajal kok. Sampean malam ini kok mood banget malah ketak ganteng. Berapa? Ratus aku mangan kira-kira. Makan
nih kok manis. Oh, Nyaprut. Nek nyaprut kena dikuncir guys. ratus aku. Ratus dah. Kok aku apa jatuh? Oh, sempat dengan tadi mengapa yang ngekip apa? Enggak kita, cu. Cuma typing to. Ayo keep. Ayo. Ayo, Cah. Dari aku. Tetap. Mawar ono ya. Dengan di bawah jalan. Ayo. Ayo, nomor dua. Nomor dua, guys. Ayo. Anu nih gue netan gitu. Kan Rene tuh kemangan nang terus aku. Tap lo tap. Satu menit. Anu di. Ontong mana? So. Nak ngimboi. Pirang-pirang tapi ya. Gua asine wis halo. Guys. Kalah apa gitu? Kalah ya. Sana nggak pemanasan toh. Halah. Gue baru menang win sitok menang dulu bodoh enggak ya. Yo. Tuh, winku berapa? Ah. Bayanti kivalen apa gue? Masulin aja mas, kalau lagi mas. Pemanasan sih. Gus mau oleh kereta karo Singoyo ya mas? Yo, lah kayak ngene sampean kalau singo, Kucing? cing. Singo? Ya singo Singo cilik. di siapa? Ngene Mas Akbar ta sapa neh? Terus. Balap kereta, apa kereta? Apa ya ngoyo? Tanggapan kapan? Lalu likur tanggal 28 lagi tanggapan. Oke. Kayak konten nyuling Mahabharata ambus lah anu iku lagune masing gak eneng. Apa jenenge? Karaoke ne ngono lho, songe sing gak eneng. Ngono nek cukup ke YouTube yo copyright-e mesti jelas nek copyright. Tanggal 28 bareng apa ora? Omlete urung ono digawe mbek bibi ya. Oh iya, likur kaya ning Plumpang. Yang di Jepang ndi? Kasih menang nih winku 10 ini kok menang nih ngono sampai ke genane lebih jelas ono dekengane rong metu bola marai menes metu ya tarik lagi kene ya biar Bahasa Indonesia dong mbak. Halo mas Bus. Bahasa Indonesia. Halo. mana aku kira aja sama tadi lah lebih kayak aja gitu jantar tapi ram Melayu gue doh halah kau apa jane halo bahasa Indonesia gimana kabarnya baik saja ya baik saja lo gue ngono lah bahasa Indonesia lo gue kamu orang mana salam dari Bali Kang ya salam.
Calon dong Mas lah, yo calon iki lah iki pemanasan iki. Lagat. Nek wis bianter ngono kok lagi jalan opo. Mlayu lho ndi aku. Bar skot jam wingi wae pupuku sampe sakit jek loro e. Ya saking ora tau olahraga. Nggih. Saking ora tau olahraga. Yo, ora tau tre, mane futsal, rata futsal lagi. Olahragane biliar. Nih di Jalan Glondok Mangkakso itu temen. Ayo guys, kali 3 guys. Ego. Orang Bandung nggak ngerti bahasa Jawa, tapi ngerti ngegip kan kak. Kalau ngerti ngegip aja deh mending. Ayo guys, Bang Bajul. Kek mawar kali, nah di Sultan Gap udah turu kabeh lo ngentoni ke Demang. Burung biasane kan jam 12 luweh le. Yang mene wis lip kok. Wong Mas Akbar lo ngenteni ke Demang iki. Saiki wis reneng. Mas Akbar reneng turun kita ya. Yo wes metu kok sing ngene. Marayo kok. Wes cair to, Zul. Burung ijan kene. Ijan kene urung cair. Yo kan cairnya ngenteni aku mbak Cak Mangan. Alam jadi penulis waktu ya. Ini tadi ngumbah mobil guys ke sosok melosok tok meneh. Sakit ngono tuh. Cair akeh embus yo, tapi ini kira eling aku. Terus piye? Mungkin mbak yo eling aku ditukono dasterku dhewe ya. Oh, wis bakulan gak bisa tuku ki apa ya aneh. Yo ngene aku tuku ya ngono terus. Kanggo sapa Mas, kanggo sampean dhewe. Yo ngono wong aku emang jajan ilang kowe kok. Gue lesu banget. Ayo guys, kawan iki alah. Omongane bakul ya ya. Omongane bakul kan ya wis ngono kuwi. Aku ki mbara. Ah iki lho bakul iki lho bakul. Gimang bakul apa lagi mang sing komen gimang kok. Kak Udi, Rifan makasih kak. Ayo kak kejar kak. Apakah aku bisa mengejar Mas Bus? Tap wis. Si Wine si Jimang mlebu ning mbakku ki mang sekolah iki. Yo, alah. Kamu lo wetene ramu manjene. Oh, Kak Ila Adi selamat datang. Ngene wis bola bola. Terima kasih Mbak Puji. Yes, daganganku ono naisan. Terima kasih Mas Lexi, Mas bantu aku Mas, Kak Iladi, thank you Kak. Kasih kok malah pindah ngono wae piye. Yo, gantenan. Siap ya jalur. Ya, wes paro lah, karo-karoan. Kalem-kalem ya kok di kalah-kalah aku tak jalan ku dan sekarang kalah. Kak Iladi. Oke, menang. Hop sih guys. Hop sih Kak Ila. Kak Ila makan Kak. Kalah-kalah rapopo aku ki. Mas Lexi makan. Ada wajah itu lah. Oh, aja biasa wae. Wajah itu lah guys. Ya lah guys, cair yo. Nyanyi semenang ya, nyanyi semenang dulu. Jemput bismillah.
jemput bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Piye ta Mas? Jemput bismillah piye? Tuh, tuh guys, kalian lihat ya 10 rontok. Wis. Elah lagi sitok wae curug tel baru menang sik kono. Tel apa tel? Tel apa tel? Ambil, jangan diambil dulu, biar menang dulu dia. Biar senang-senang dulu. Nanti Gak apa-apa. dia habis makan biar lemes. Gak apa-apa guys. Ya udah makan deh gue ya. Kalian lihat dulu ya. Isi cimang para Eren itu 10 minggu lah. Saya kira rontok. Tok, lewin sitok bangga. Delok omongannya anjir gak sih? Nunggu paroleh singono ini orang gue ya. Apa ki calonnya apa ki? Ya sangat kelas aja ya. Kelas nunggu. Yo kelas ke kelas. Senyum. Smile, senyum kelas. Mana mata kiri? Mata kiri mana mata kiri? Ada. Parane omae bayar lah doe ngono kok iso. Anyepe wae ngene kok iki sangu sarong kok gambarku. Mbak Yanti kalau Mas Bu selalu ceria, tawa lepas. Ada apa di balik layar? Ibaratnya apa-apa ya memangnya kene tawane lepas, ngono kayak tekanan, kayak apa-apa ya Mas. Belas. Apa neng ngomong iki malah seneng pol. Malah sing buatmu malah kok delok ya. Iki kan mlayu dhewe kok lah mlayu. Apa ki kok nangake? Tapi nang daerahmu ya nang apa nang? Anak horek, son horek. Jambung sone horek ngono. Lu tenan ya apa nyambung son gila guys? Lu ora ono son kok. Jadi son horek. Nuntun motor nah. Ya Allah, ra iso ngekeli aku nuntun motor. Ya Allah, lindungi terus. Ya Allah, lindungi. Eta pas saya kuwi kene sing rekod yo kok ora ning pas kene nyanyi kuwi. Ya, Copyright. kok iso? Yo copyright kuwi lagune sapa lagi? Ora. Ya Allah, lindungi embus. Ya Allah, sureng embus. Ngerek. Anu aja nih pengen tapi bukan budal rasa tuh ngono kuwi wis aras-arasen. Film apa kalah itu? Kalah lho. Lah iya nyapa? Apa lah, yuk apa? Lek mbus. Iya, kuwi nek awan celukane Yanto kuwi bener kuwi. Nek bengi Yatmi. Kalah lo cinta. Curung sibuk win sitok ngono sak ngono. Mana wis 5 atau piro kan maksudnya kan sakit le. Juga kok mesti lepas. Dan dasarnya juga ini min slay. Kak Juli mana Kak Juli? Juli siapa? Ece bus ya, ece terus. Masak lempok iya, masak lempok. Lempok dewe. Oh, mangane nang lempok iku nang aku sama lempok iku nang kene kasar. Masa ya? Lan iso. Lemas. Nah, lemas bener. Lempok ki wong wis gak kuat apa wae. Lah kok jek ning kono ya narine mono iki. Itu kemanto ora kok iso. Nah, di kormo kok blering. Guys. Terus kalem-kalem ae nek ben sampai suwe ngono lho nek lab menit.
Oh iya guys. Menang nanti aku pokoknya guys ya. Iya. Mana harus win 5 terus keculik kesini. Enggak lah, wajahnya kok ngene wae. Oh iya kok jenenge gak nganu kok apa? Apa? Gak challenge soalnya challenge ki ya sekali menang ya kamu melakukan hal yang aku suruh. Ya iya lah, kan tak takoki calonnya nyapa. Lah jarene nang kono nang iso ndorok takon ngabung ndorok cok sone running piye to? Ora ono sonorek. Oh, boleh. Mencilik sampe kuwi. Ki sapa kirim? Cukong ki sapa cukong? Tak kau kopruk Oh, nang. dia turun ngene kan. Apa? Di cukongmu jenenge cukongmu. Supong ya apa? Orang cukong iki ra ngarep mengikuti aku wis to apa langsung komen ngono kuwi kira ngarep mengikuti aku. Yakin lho mau mau lambil-lambil wae blokir. Kamu mbok blokir kok ya rasa. Wes blokir. Wis to nang gero ora mengikuti mesti komene winjimbre. Cukongnya bapakku lho, Mbak. Cukongnya apa lah cukong iki? La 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 la. Laporannya bos, laporannya bos. Guys, kejar guys, jangan sampai bini diambil guys. Kaila adin ini. Kejar, kejar, kejar. Ya Allah hidungnya kayak nanti kenapa hidungku? Ya orang mari-mari oke anjay tenan. Ayo, Pak sangan mari. Wes, Di belakang nih. Ada. raneng gitu raneng. Terima kasih Kak Iladi, Masya Allah. Puji, Masya Allah Kak Puji. Puji Rifan, terima kasih. Hup se Kak Ila, hup Kak, hup Kak, hup. Gak ada perlawanan Kak, gak ada perlawanan. Cukup Kak, cukup. Rame, rana perlawanan. Emang sampean jorok dhewe ya guys ya. Wong 1200 kemana dhewe to ya. Kemletene dhewe pas bini ceplok kaya apa ndase ya to. Beno, enak sih. Challenge sih. Wis kok bini. Lah iya nyapa? Napa guys? Tulis. Kailah terima kasih bosku. Nek kok panurung sepeda ora iso nyekeli kamera aku. Ude. Sambung HP. Sambung HP ya calane. Ya. Wes. Nanya aku tuh tak tonyo ndase. Tuyul lagi. Rasanya aku kayak diambung tenan anjir. Alah. Padahal ngambung HP. Baru sekali yo kalah pindo yang ngambung pindo enak man. Duh, nah jarene mang ora sing mang. Sing ora mung pisan anjir. Iya kok malah bukan ngambung. Wes. Ngambung spion, nucer spion kuwi. Oh, Kak Siti Mar sebelum bentuk isik Kak aja kayak topi isik Kak, sik sabar sik Kak. Urung. Leksi mengendi yo. Sik sabar Kak. Kak sapa mong ya Allah, matur suwun Kak.
Kak Siti Mar, sabar sih. Aja rek kurang-kurang pisan wae, ora ngewangi ngono kok ngomong kurang pisan terus. Semangat ya, Kak Ilati. Terima kasih bos. Ini ki menang sik terus, guri-guri kok lempoh. Nek ngarepan ngene iki menang terus kok guri-guri lempoh. Video mau nih, lempok mungkin kasar kok cek digawe ya. Cuk. Yo. Ayo guys, tap. Tuh, kono kok wis 700, sapa kuwi? Kok pilih teman kono? Ayo ngono. Wis sabar kaya itu turun. Sia. Kita lewati. Ayo, kok pembang lala apa kan truk ngono lho. Oh, pembang lala ini truk aku gelem. Itu sebelah pacar kamu Kak enggak? Aku ketua gedung. Ai kampung luwak flower wong kowe warang ngegip wong nanggung luwak. Apa? Gua lah enak ngono ya. Ya ngono ku lho, wis pokoke mawar ora apa-apa diuncal-uncal ndur omah kono. Aduh, Kak Ilati kok wis metu. Top up ngono metu top up. Kira top up bareng saya. Nyanyi bro, nyanyi opo kok ora nyanyi? Nyanyi apabila kau rindu padaku. Peciklah dan bernyanyilah. Median. Kok judulnya lagu kuwi apa? Partua. Lagu kuwi judul memikirkanku. Tak kok tenang-tenang. Gitar tuwek. Yo wek, yo. Apa cah? Tenang, Bu, sono tap-tap layar kilat. Aku sakno sing tap-tap kuwi to, kaya pegel. Kuwi apa kok wis salah saya kuwi Mas Embuse. Kene piye iki? Lu tap-tap ku buanter kok 900. Cak, kene aja kalah saya, Cak. Kalah kok kudinku dicukuk. Aduh, ya, bre. Sebelah iki. Wah. Padahal sapa ki? Sapa ki? Masalah ini. Ya, kok ndak pindah belum pindah. Alah, Step kan sing cahe. Duh, pucat ya anak kira. Akhirnya sekarang pucat. Ece busi ya. Kipe gede-gede kok guri-guri wae aja saiki. Bisa. Pucat. Pangkul kono. Yuk no dasem kowe ndok. Nah rene apa gelem nukokno kowe mangan nek ora gemrene aku. Nang rene ke jaluk sangu to ora kae tak ora tak kei sangu gue nek. Terima kasih Mas Alek. Mas Alek makasih. Aduh, wis brengut. Mangane takon kono ki ben menang sik ngono lho. Ngagih kok lagak detail gini. Di sanguku ngono. Kok kuatir. Moro ning kok iso. Kamu harus moro ning Jampet. Kalau kamu nggak moro nggak gue kasih. Kon nyetiri main sik wae ben. Ki apa lho. Ini sanguku di rasanya pam jembri wong. Zaka asli kita. Rasanya pam jembri wong kowe iki. Ayo, kalah. Aku kalah ya. Lah karon kalah ngono do yo, ndak nuntut tesan biasa. Terus, alah, mamro lemes to.
Ngono ku lho milane takon ngalah sik iki gak iso. Kayak film India ngono ya lho. Lakon ngalah sik. Tap-tap kilat yo, sing tap-tap ku mana tak akon itu kan. Gak pegel tapi iya gue tap-tap cepet ngono. Ngono ku lho, anggar kalah yang ngono gue menang wae lho. Kok macet gue. Macet rek. Macet rek tak kira menang wae. Macet ngenmu lho macet. Iya, iya. Pecah kok. Jempol panas masalahnya iya. Tak moro ndang sisan dolan nang koncoku. Oke, ndang moro blondok. Blondok to sapa to jenenge iki angel kok. Blondok jenenge asline ya blondok kuwi make wae nyeluk ya blondok kok. Blon kuwi balon, ndok kuwi ndok. Ayo senengane ya ndok kuwi mangan ndok kepiyen. Ece bus, ece. Ayo nyapa kok iso. Lah ya lah sing menang kono ya kok kenapa no. Apa ya? Kalah ngambung HP, ya wes ngambung HP nek wae wong-wong ngangkon ngambung. Ngambung. Remeh kowe, meremeh. Alah. Cembus ya, tak ece terus lho. Ngalah sik wae ya, ngalah sik wae. Santai-santai wae. Yo aku kalah. Ben, Mas, ayo ses wong. Driji 10 melaku tap-tap kabeh. Weh, lah kepiye carane Mas aku? Yuk siap semuanya yuk. Siap yuk. Siap yuk gas yuk. Gacor yuk. Gacor aduh. Kono tap-tap ngomor yuk. Kono tap-tap jan. Ngeri tenan. Tap-tap wis ra umum wis 506 kita akan model piye. Iya Mas, menang sik ae kono. Kece bus ya. Jempolnya kok nos piye kuwi carane nek kayak jempol dikai nos kuwi piye carane? Blondok nih di, mbah njaluk dhuwit wae kuwi lho. Iki piye tahun baru aku lo nyanyi dhewean. Iya. Dios lah. Jempol racing. Kak, yuk kak bantu semuanya yuk. Jaluk sangu bus, sangu sapa tak jaluk sangu? Yes, guys. Kalah guys, kono tatape nguri yuk. Tuh, wis mesa M ndak piye tap-tape. Sian jempolnya nose tenan tempone. Antara teman dan kasih bus open. Nah, lu ora calik kicep nih ora nyanyi. Mas Paijo, Mas. Kali 5 Mas, ayo Mas. Thank you. Gak nuntut pokoknya kan. Kak nuntut ya wes. Mas Lexi, Mas dinyain terus lo Mas. Rokokku ya cek pancet semit kuwi kok. Nyapa nah. Ece bus ya, tak ada. Nek kalah ya merengut ngono kuwi wae kae. Seragam guyu lah. Piye. Wekel aku. Sing kalah kon muni sahur-sahur. Ya ndak wong kok iso. Kali 3 guys, triple aja triple. Jempol sikil melu mosok jempol sikil melu bareng. Triple cah. Triple euy. Makasih.
Mas Alek, sabar sih Mas Alek, santai sih wae. Thank you, Kak Lexi. Mengandalkan tap-tap Mas Lexi gue dek rono lah tuh ngare. Yo gantean to, Mas. Kok sampean wis bar lek opo Anu baru wedi nih mbok blok nang rono. nyata aku boleh lele terus. Jarene pe diblok kemarin. Mbak An, terima kasih Mbak An. Guys, bantu tap yang lain yuk. Yang lain yuk, kali tiga yuk. Anak singo mau yo, alhamdulillah, Ben. Singo. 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 Sering juga. Tuh, tetap ranuntut, Ayo, orang nuntut harus dikejar ya guys. Ayo, Apa? kali 5 guys, kali 5. Kasih sarung tangan Kak Paijo. Ayo. Peringkat 91 Liga B1 ya aku gak dunung ke Mas ning dine dino. Boleh. Ayo, wait kali 5. Kali 5 yuk. Boleh. Yuk Mas kayaknya. Donati kali nu. Mas apa Mang? Aduh. Ayo Mas Ayo Mas ayo Mas. Mas ayo. Aja mawar Udah aja mawar. Hai. Laili terima kasih. Mas terima kasih. Ranuntut Mbak An, terima kasih Mbak An. Wes. Alah. Waya, naseku waya cin sang. Cin sih. Masih open. Iso. Lemes iya tuh. Angger kalah ya ngono ku lho masalah delok to. Iya, jauh. Botol Yakul, terima kasih botol Yakul. Deh. Delok to. Wes ra gelem ngomong kan, wis kalah itu ra gelem ngomong. Tap sini yo terang-terangan yo. Ya Mas Yoyo, siap Mas Yoyo. Wis 800 kok san kok. Meh sak M sing tap. Tak masyarakat. Guys. Wih, kita nggawa alat sing nyenekno lho. Kena tap lho. Sing alat ngene iki lho. Lho. Sing kalah ngambung tembok, yo ngambung tembok. Macet toh malah. Rawani gitu macet ki. Rawani alasannya macet ki. Ora kena to, ya mene Mas, ora kena. Tak transfer Lando, ora kena. Alah badai kodok kowe gar kenapa apa lah? Naros nasi jira kena. Pokon melayu-melayu lah sing kalah. Aja to bunyi-bunyi kon melayu-melayu. Mas Kartu As, terima kasih Mas Kartu As. Ngambung tembok meneng ae apa kok iso awak nglali. Iki lho, wewe blandok lho jarak ora kena. Nek rung setengah siji ki rung kena, badai blodok leh kok. Bro. Bang Biro. Ya biasanya ping piro ya ping 5 lah kok iso. Tamer maku. Alah ya padha barang ngambung tembok kuwi kok iso. Kok kocor. Ici. Loro.
telu, papat. 5, wes. Eh. Tak dewe to, lho. Angger kalah ya ngono kuwi lho. Ya windah saya guys. Ayo semuanya teman-teman, ojo tap-tap sing gini Mas Bos, ojo tap-tap please. Kok naik guys, ojo nyimak to, cara. Ya tidak bisa. Tap-tap langsung 100. Kiwa. Coba berapa langsung dulu? 2100. Gonmu piro gonmu? Jangan dulu. Hah? 1.200 akuan. 1.200 yo kalah to. Tap-tap kenceng kon. Wes aku ngalah wes aku menang wes tap. Biasane wekku sak mono kok ya ora kalah. Iya. Gerak. Gue lu wis 900 kayaknya. Ya. Ayo pindah bus kami pindah. Wes apa kowe? Tep-tep mana jebol terak tenan. Duh, wis saya Ini loh Mas. Ngeri dan. Saya menung matus loh separuhnya. Ada tembok bambu ora gembur bengi ya sel to. Ambio wis to. Ambio ya wes dasar delok kemet. Kamu godok ya. Yang ngono lo ngeplek tembok no lo. Kak Eka, thank you Kak Eka. Kak lagi Kak, ayo Kak. Pilih kita blokir kowe. Bacot ae. Sampai LCD pecah iku mbok palune kuwi ketok papi racing kuwi. Masa nek tap-tap sampai nggo palu. 1M lho ya 1M ya Allah. Kuwi nek tap-tap piye to wong-wong kuwi. Matur suwun lho ya sing tap-tap 1M lho jempolku keriting lah ya. Lon wae to. Kalah rapopo. Kadang merengut. Yes ngono kuwi lah nek merengut to. Dhewe. Kalah PC blondok yo. Ya. Ya wes. Kalah PC blondok. Oke. Ayo guys. Mas Roni pindah mana pindah. Ngalio. Dong pindah kafe. Akhir kalah. Akhir kalah kuwi. Sing ning kono kuwi lho wong pira kuwi semprot kabeh kuwi. Kak Eka aja pindah. Upase mandi bola kuwi nek disemprot lho. Mas Lexi pindah Mas Lexi iki. Ora. Lawang lho yo gak ngamuk piye lho. Bisa nang kono. Kalian roh dhewe to Mas Bus nek menang ki kemenyake kaya apa? Sapa emosi? Tapi aku nek kalah yo biasa ae iki. Kono yo kemenyek nek kalah. Nek menang. Ndi aku lebih biasa ae. Alah win 10 Bang yo. Detail Bang yo. Senenge ndak umum. Yo kan aku kan maca komen. Wes persiapan PC blondok kowe lho. Bener ta wong sak suwera nang tembakan. Jare lupa. Wae kecut kuwi, wae kecut. Gila. Oh, wae kecut iki ora. Aku kulan ora kudu kecut. Ora ono. Kecut goblok karo kok. Terus sarapan pacare ngono. Nah yo, tak tuwil punya anek nggo apa terus e? Oh, ora. Apa nukokno sarapan no? Tak aduh, lemas, stres. Jambak sesuatu jambak sampai botak. Botak barang gue.
tak jampak dhewe le. Jampak dhewe san. Ibu ketua mencucu gak iya wis ngono ku lah nek kalah ndodok to. Ora aktif kok ngono ki kok. Mas, ora aktif kok. Loh, pacare blondok. Pacare blondok ngetan. Ayo ku lho kalah ku lho kok. Telepon blondok yo. Macet apa lah kuwi meneng wae kuwi wonge kok. Beh, suwike awet ngali barang kok. Oke. Londo. Kan yang di kae. Itu balik itu. You know? Wes. Melek, harus merem ae. Kok iso ngono lho piye kuwi? Yo wes, ngono tok ae wes, aku kalah jalan kene konvensi kowe, yo wes nya. Iya. Cium sik blondok, cium sik le blondok. Gak citok ae. Dia kok gai kok. Dadah, cium sik. Alah. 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 Ibu negara wane gur berat ya gur kalah ya ngono kuwi lah. Wele mbak saya to. Enek komenan wele mbak golek cowok kok bawah standar kabeh raimu lho kok sempak kok nyek wong. Apa le? Boleh jawab ya le? Sampean ambek Mas Bondo jere di bawah standar lho raimu lho kok sempak lho. Sing sapa neh kuwi? Rara jenenge Raka wis kuwi. Akun fake kok. Nek nggonku aman-aman wae iki. LCD ku pecah Mas, ijoli kuwi buat apa kuwi nek tatap gedhe kepalu gitu. Kak iya lah kak sempak ada sempak kesuwen sedane yo rupan blue sadenya. Yo ngene iki lho Mas Mbus, nek aku sayang kamu ya aku membela kalian. Nek sampean nek wong nyakiti aku ora mbok bela. Ndi le ono nyakiti belum di. Enggak ada sih. Nyakit tak temne kok iso.